Tok anak Semar kendel kabeh boe. Bong kok boe, ning bong. Sampeyan ngluku teng sawah, sampeyan turu Tegal, sampeyan garap sawah, awake gupak lendut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampeyan dadi ratu teng negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Wah, bareng aku maju ning ngarep Nyai Prabu Ndorowati, lah kok kowe ora ndodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampeyan ajeng nesu. Nek nesu sampeyan nesu kok kula ndodok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampeyan mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong ben tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhaup karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dawuh Petruk kantha bolong. Kowe ngalah kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe to? Semangkean ora. Saman ngelingi mboten? Lho sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampeyan ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu. Nalika sampeyan dadi ratu teng negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso bebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe pipares karo Petruk kantha bala, malah Petruk sing arep mati. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Oh. Gareng iki ora ono sing tak wedeni. Ha, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh boe. Bong kok boe, ning bong. Ha, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh boe. Bong kok boe, ning bong. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu ya sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora mikir arepe nonton Mandura Prabu Lodo. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora, medhan jawi kula turuti bakal sampeyan. Manus wae kokan putar. Aja mlayu karo gareng. Luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upadara. Ora menguto dhisik Kakang Patih Udawa. Sawise satata nggilira ngadhep ning karsaning ingsun Kakang Patih Udawa. Lho niki diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhing Ndorowati. Wanter sabda pangaduka amiji dhateng piswanipun ing abdipun Udawa. Kewareng kula cumadong dawuh sinuwun. Kakang Patih Udawa kadiparan nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting Praja Ndorowati mara diake matur marang panjenengan ingsun. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula sinuwun. Menawi paduka ndangu bakta tata rakiting Praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek seka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwa negaring Ndorowati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anipun sami gegladhen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun abdi kepatihan remuk kasawurna putung kabandhemna diweji sembahan kula lho ndadekake bombong ing tias ingsun ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna nggena ngadhep ngarsaning ingsun kawula non sampun boten kirang prayogi delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndorowati. Ingsun tampa tiba sepadha-padha. Kejaba saka iku Nyai Dimas Haryostyaki prayogakna nggena ngadhep ngarsaning ingsun
ora kanthi kanyono-nyono Projeng Ndarawati karawuhan priyayi agung ingkang sepisan Bapa Penemban Durna ingkang angka 2 Koko Prabu Mandura Dimas Sumeneo Sawetara ingsun nedya manembrama kelawan rawuhing priyagung kekalih Kyai Setyaki nuwun ngestakaken dawuh Koko Prabu namung parenga ingkang rai ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kyai Setyaki ingsun tampa karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan nun mangke dereng sawetawis rawuh jengandika Bapa Penemban Durna ingkang putring Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Bapa Penemban Durna sesembahan kula ing Sukalima Bapa Penemban Kumbayana astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante hawela lha mun inggih Ger tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodon niskala namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndarawati Ger anak Angger anak Prabu Ndarawati kula tampiah karya bombong raos sing manahipun ingkang putra mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna kula naknan sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing negaring Ndarawati dinten sak mangke menika nggih Bapa Penemban Durna kasinggihan Koko Prabu katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasiraning Bathara Wayaktura jagat Pati Indra Jaladewaku ya Kyai Prabu tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawaningipun Kakang ana ing negara Ndarawati keparengipun Kakang ngaturake pudya pamujiningipun Kakang kunjuk ngersani Kyai Prabu Ndarawati kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Kyai Prabu Ndarawati kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ana ing Projeng Dwaraka dina samengko iki Yayi Kresna saestu ndadosaken gugup guragapan raos sing manah Bapa Penemban Durna rawuh wonten ing praja ing Ndarawati menapa samping kepareng paduka piyambak menapa dipun utus dening Kyai Prabu Duryudana keparing ngrayi ing Ndarawati cumadung dawuh Bapa Penembaning Sukalima Bapa Begawan Durna lole kentos waluh gembol monyor-monyor duk ning Dungkul Wanadadi alas-alas dadi hotel inggih Ger nuwun mapunten. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ndarawati menika estunipun walaka kemawon. Mboten saking pikajenganipun ingkang Bapa piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nanjihaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata menapa pawarta menika kala wau namung kandhek wonten ing pekabaran. Ngantos anggenipun pitados kaliyan Bapa ing Sukalima. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negaring Ndarawati kinantenan inggih menika anak Prabu Baladewa. Kinarya saksi tama badhe atur kula ing kunjung ngersa paduka anak Prabu ing Ndarawati. Ya Kresna. Sing gedhe pangaweruh praptaku ana ing Projeng Ndarawati ora saben-saben nggonipun Kakang sowan. Nuruti lawan ana ing penggalipun Kakang nanging dina samangka minangka dadi saksi tama bakal pangendikaning Bapa Durna ingkang kunjuk Kyai Prabu Ndarawati jumbuh lawan Kyai Prabu Duryudana ingkang wis ngutus kelawan Bapa Penemban Durna pun Kakang ingkang minangka dadi saksine. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya kula cumadeng dawuh menggah menapa pangandikanipun Kyai Prabu ing Ngastina. Lah menika ngaten, Ger. Sampun laturaken ing ajeng bilih anak Prabu Duryudana menika utusan kaliyan kula supados nanjihaken supados nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngantos jagat menika berbeken dhateng ngumandhangipun kabar menika kala wau menapa kepara saestu bilih dinten samangke putra putri Ndarawati ing nami Dewi Purantawati menika sampun dungkap dewasa satemah ibaratipun sekar hambabar ganda arum kathah sangganing para raja nerpati para satriya para brahmana ingkang kepengin ngisep dhateng sarining sekar menika kala wau nuwun sewu Ger pawarta ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kemawon Ger anak Prabu Ndarawati Handra ingkang Puspita Harum
kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya wasisaning upacara wayahpura jagat bapa menemban menawi sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu. Oh, menika saestu inggih kasinggihan mekaten. Malah persasat negari Ndarawati sak mangke udan nawala banjir mangsi. Karana sakathahing para raja Nerpati ing sami kepengin ngayunaken dhateng Atmaja kula satemahe wahaya anggen kula badhe paring pangandikan dhateng sakathahing penglamar menika kala wau bapa penembanduna. Oh, kandhak blagudhuk swaru kembang. Nger, anak Prabu Baladewa wonten dawuh bapa penemban. Apan kepara saestu bilih Purantawati Atmaja Ndarawati menika sampun dungkap dewasa. Malah ngendikanipun anak Prabu Ndarawati persasat kadidene udan layang banjir mangsi. Sinten badhe ngecapaken jempol. Krana kathah mangsi wonten negaring Ndarawati. Mboten teges ngaten Bapak Penemban. Udan awala banjir mangsi menika ngibaratipun kathah penglamar ingkang handhatenging negaring Ndarawati. Oh ngaten. Nggih. Nek ngaten kathah ingkang badhe ngayunaken Dewi Purantawati. Saenipun Bapak Penemban tumunten munjuk atur. Menggawi gatosipun angenipun sowan wonten negaring Ndarawati menika jumbuh kaliyan pangendhanipun Nyai Prabu Duryudana. Oh nggih, inggih ngestaken. Kula nuwun sewu nggih. Estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika mboten dadosaken kaget raos ing manipun ing Bapak ing Sukalima. Semantena badhe wonten atur ing badhe kula kunjungan kersa paduka anak Prabu Ndarawati. Pangendika paduka menapa Bapak Penemban kula nedya midhangetaken ingkang tetela. Nah, menika ngaten. Sampun wonten tigang Candra menika putu kula. Iki menika Lesmana Mandra Kumara menika kula nyuwun sewu. Kadidene tiyang Bambung turut nglurung kadidene tiyang ingkang koncatan dhateng akal budi nalar ingkang ganep. Polaipun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene tiyang edan ngaten kemawon. Mergi sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, apa ta sebabe dene pakartimu sing kaya ngono kuwi Lesmana? Kowe kuwi anak ratu, aja ngisen-iseni karo wong tuamu. Tumunten Lesmana munjuk atur saripun anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun menika gandrung-gandrung kapirangu. Sarang dipun dangu sinten ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana putu kula tumunten jujur bilih ingkang dipun gandrungi menika mboten saged kejawi namung putri ing Ndarawati atmajanipun anak Prabu Ndawaraka ing anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pewangi Dewi Purantawati. Nggih. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Nadan Lesmana menika putra ratu ning nuwun sewu mboten kanggonan bejo babar blas. Mboten kanggonan keberuntungan babar blas. Nggih. Panjenengan pirsa piyambak? Sampun marang Mbah Makaping-aping Lesmana menika nglamar wong wedok. Nuwun sewu. Nalika nglamar dhateng pun Dewi Pergiwa, kawon kalipun Gatotkaca. Nglamar dhateng Dewi Pergiwati kawon. Nglamar kalian pun nuwun sewu. Kathahing putra-putri saking pundi kemawon Lesmana menika mboten nate kasembatan.
Ateges Lesmana menika nadyan putra Nalendra ning ora kanggonan bejo babar blas. Arep ngrabi rondo anak loro wae ra sida. Monggo wis loro lho anake. Wis loro. Wis prayoga. Wadene mboten kelampahan lho, napa mboten sial Lesmana menika. Yuswanipun Lesmana menika sampun pinten? Kawandaca langkung. Anak ratu kok ngalor ngidul gawanane salep. Menika mesakaken dhateng Lesmana Mandrakumara nggih. Mlengking saking menika kula pun kanthi sanget sing ngandhi anak Prabu mugi keparenga maringaken inggih menika Dai Prantawati pikantuk Lesmana Mandrakumara. Yo, Yayi. Mesakno kelawan Lesmana Mandrakumara. Malapun Kakang ingkang wis tanggung jawab. Merga pun Kakang kuwi ngerti, si Adi iki kadangipun Kakang Taruna. Si Adi kadangku Taruna. Mula dikantreni pun Kakang supaya sowan marang negara Ndorowati, sayekti ming supaya nguwatake rembug. Si Adi aja nyawang lawan Lesmana, ning nyawanga karo aku. Yen nganti aku bali marang Praja Ngastina, ora kelakon boyong Prantawati, apa kelakon si Adi mentala yen pun Kakang ki jejereng sastra wirang marang Sang Hyang Prabu Duryudana. Nggih, Koko Prabu, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng keparengipun Yai Prabu Ngastina, namung kula nuwun sewu. Tiyang bangun Bali Wisma menika kula nuwun sewu. Menika kedah nggadahi dasar ingkang kiyat amargi ana tetembungan yen wong nglakoni palakrama menika namung dasaripun boten kiyat wonten tetembungan temanten sepasar bubar ngaten menika rak boten prayogi kedadosanipun. Kok bubar menika wonten gropyane? Boten ngaten. Nah wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Tegesipun dereng tutuk anggenipun mangun Bali Wisma sampun bibar wonten ing mergi. Mila tumrap kula tiyang mangun Bali Wisma menika wonten petanganipun. Kula inggih kan. Sukalima menika ugi wonten petanganipun. Malah petanganipun menika menawi tumrap Sukalima menika ingkang dipun tasih dipun cepeki dening para kawula sak pertapan Sukalima menika Pancasuda. Pancasuda menika menapa? Menapa panjenengan boten kertas ta? Pancasuda menika nuwun sewu. Lairipun temanten kakung lajeng pasaranipun menapa menika dipun gunggung. Dipun dadosaken setunggal kaliyan lairipun temanten putri miwah pasaranipun menapa? Ngaten Pramban nggih. Lajeng samangke dipun suda gangsal. Menawi dipun suda gangsal menika tiraipun setunggal. Menika mboten sae. Lairipun kados pundi? Mergi wonten ing mergi menika mangke badhe risak. Siji menika tegesipun mboten sae. Lajeng dipun suda gangsal menika tiraipun loro menika tegesipun jodho. Jodho menika sampun manunggal lair lan batosipun ngibaratipun menggok ya ngemplok obah ya mamah. Menika ingkang angka 3, sik meneng sik, aku tak omong sik. Ing angka 3 menika sinten bawa Pramban? Setyaki. Mboten. Kula mboten munjatur menapa-menapa. Kok ana sing gemremeng-gemremeng. Lajeng tiraipun 3, 3 menika wahyu. Dados tiyang mawon Bali Wisma menika menawi sampun kanggonan wahyu menika, kula nuwun sewu menika badhe sayanganipun mangun Bali Wisma. 4 menika pegat. Yen ra pegat sing dadi manten ya pegat rezekine. Yen ora ngono ya malah pegat pati tegesipun mati salah siji. Lajeng menawi dipun gunggung antawisipun Purantawati kaliyan Lesmana menika tiraipun pinten? Tiraipun kalih utawi jodho utawi loro. Tegesipun Lesmana kaliyan Purantawati menika sampun dados tunggal. Dipun kodrataken manunggalken para dewa dados tunggal. Tegesipun Purantawati lan Lesmana menika sampun jodho. Menggok ya ngemplok, obah ya mamah. Mekaten Pramban, kula nuwun sewu, panjenengan kok saged ngitung menapa ngertos lairipun anak kula Purantawati. Ngertos? Rebo Wage. Rebo Wage rebo menika 3. Wage menika 6. Nggih ta? Sik. Rebo Wage, rebo menika 2, Wage 5. Tegesipun 7 sudah 5 isih 2. Jodho. Anak kula menika lairipun Senen Legi. Lho. Senen Legi 3. Lesmana menika dipun hitung 4 tambah 3 7. 7 sudah 5 2. Tegesipun jodho.
anak kula menika lairipun Minggu Pahing. Jane sing positif jeneng ndi to iki? Sekara Bawage pindah Senen Legi bali Minggu Pahing. Monggo tumrap tiyang sepuh menawi Pahing kalian Wage menika mboten cocok. Lesmana Wage Purantawati Pahing tegesipun ging menika mboten cocok. Sing ngomong sapa? Nyatanipun kula menika laripun Wage. Bojo kula Pahing. Nyatanipun yo ora iso pisah. Nek nggo balapan yo pisah. Hus. Ger, wonten dawuh. Panjenengan menika rencang kula menapa mangsa? Rencang kok nyebut bojo kula sanggon-gon. Ngerti to nek bojo kula keleke papat? Nyuwun pangapunten Bapak Panembahan. Mila ngesang punika Ger, kula suwun kanthi sanget monggo to. Mesangan dan Lesmana Mandra kumawatun maringaken Lesmana menika pikantuk Purantawati mangke ingkang putra badhe kula boyong wonten negaring Astina. Sampun kula cawisaken Jempana. Sinten? Jumpana. Jali-jalan Crumpong. Kinaya pamboyong ing temanten putri kaboyong wonten negaring Astina. Mboten-mbotenipun ingkang putra menika badhe dawuh wonten ing Padasuri, tertentu badhe dawuh wonten ing Kasur babut permadani. Mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendongger anak Prabu Ndarawati. Sidhem jroning pasewakan Padyokung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing dadya tidhemat daning pasewakan negara Ndarawati. Nata ing Ndarawati midhanget sabdanipun Sang Begawan Duna dadya bingung bingleng. Mila kendelan ngimawon datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana. Pratima tegese golek Kencana Mas. Sumara cayaning nata ing Ndarawati nganti kaya golek Kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar wae garten wardu jarawangacok nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping mriku seban bonamu apa to kang dadi darunane ora nematan ora nggih Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung ponokawan saking Karangkadempel nenggih Kelurahan Nalagaring sumamur Kelurahan Bagong minggah wonten ing Datulaya karya cingak kang samya mulat. Mendalon tata trapsilanira ngajemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta
ngandika magawe pranta jagat wasisane Bathara Ayapura jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos kula nampi panjenenganipun Bapa Durna kanthi terwaca menika mboten paling kados wanipun Panakawan. Mongko lah kok benten kalanadat ingkang sampun mongko lupiya ingkang sampun kelampahi ingkang sowan wonten Garing Ndorowati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun Nala Gareng. Nggih, lah jagat Dewa Bathara. Bapa Durna, wonten dawuh, Ken. Nala Gareng sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi Nala Gareng menika mangke modho dhateng menapa sedyanipun Bapak Panembahan Durna. Lengking saking menika dumunten Bapak Panembahan Durna andhos sekrembak kaliyan Prabu Ndorowati supados maringaken Murawantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu, wonten timbalan Nala Gareng iki abdining para Pandhawa, uga abdining Ndorowati. Ndorowati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Projeng Dwaraka. Koko Prabu katuran lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna. Nala Gareng sawise satata nggone ngadhep ning ngarsaning ingsun padha harja sak praptanira Nala Gareng. Nonamit pasang Kalimantabe tinebihna ing lodone dumawahing tawang-tawang linepatna ing tulaman. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwuning Ndorowati nimbali dhateng ing abdipun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mabekti kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinuwuning Ndorowati. Ingsun tampa pangestuning ingsun tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Pandhararja sapraptamu sinuwun mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana kula pundhika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Pandhararja sapraptamu. Wigatine apa kowe sowan? Ing atase kowe iki mung batur, kowe Panakawan, kowe iki mung gedibal. Kowe iki mau ngisor. Ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ana ing datur ya Projeng Ndorowati wigatine apa? Nuwun sewu Panembahan. Nek mbageke nggih mbageke. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niki wong ra duwe. Nek napa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula? Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki? Kula tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Ndorowati, kula niku ora dianggep kula wangsa Ndorowati, kula ora munggah teng Ndorowati ora apa-apa, ora masalah. Ning pangandika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Ndorowati, terus kawula Ndorowati sing rumangsa kere-kere niku Ndoro ngakoni Sinung Prabu Ndorowati, Sinung Prabu Ndorowati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Kula tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenake atine liyan. Oh iya ya wis. Kowe padha slamet Nala Gareng, slamet ora peduli apa. Nala Gareng aja kaya ngono. Bapa Durna mbageke kelawan sira Nala Gareng. Bacut mangkel. Bacut mangkel kok mbageke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayogan kon mulungguh ya Nala Gareng, penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marai atine Nala Gareng rusak kados mekaten. Oh iya ya wis Nala Gareng prayoga karo ora kuwi sakaremu. Nah, ngono penak. Dadak ngrekoso lingku. Ukara ngurake tembung racik basa. Nala Gareng Pandhararja sapraptamu. Apa apamu? Iki aku. Nggih cara sencaking pangapunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Raharja sapraptamu wilujeng niring sampikala bekti kula kunjuk. Yo tak tampa prayogana. Niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Nala Gareng Pandhararja sapraptamu Ndorowati utawa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestu tambahan Nala Gareng. Niki sanget anggen ndados jimat. Nala Gareng wonten dawuh. Kosik to sing nimbali kuwi aku ingsun Alendra Ndorowati
nggonmu duwe lara ati, nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nek tak dangu aja nyengko, mengko ndak ora penak. Oke. Wis tak akan dawuh. Lolo Gareng sabar. Niki pun sabar. Sawise satata nggonmu ngadhep, no nggih. Ana wigati apa sowan Nala Gareng? Ah menika ngaten. Kula menika mun jatuh sanesipun Prabu Ndarawati ngaturi puninga. Lelampahan ingkang dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk. Nggih. Adimu Petruk kena ngapa? Nala Gareng kok kowe malah nangis. Nek ngrasake Petruk kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho. Petruk ya kene. Nala Gareng Petruk kena ngapa kok malah nangis ki kena apa kowe? Nggih. Niki kula tinggal niku Petruk matane merem siji melek siji. Apa Petruk lara? Ponanten 3 sasi niki Petruk niku lara. Awake panas. Monggo angger kula dulang niku ora tau kalu. Wong ming segothok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngoten niku cobi. Napa mboten bingung ati kula. Wingenane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus sabar ya, Truk. Aja ninggal aku sik. Dek bengok nyawa Kang Gareng metu bon terus kula templeki bathok. Meh nyawane ora metu. Iso slamet tekan sepriki niki Petruk niku bloko kalih kula. Bloko piye? Petruk niku jane lara niku mung ngenteni nuwun sewu. Ana swijining Nalendra reng omong kalih kula sing tau tate janji ning tekan seprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Mongko nalika semana sing dijanjeni aku Petruk ngonten niku karo Brebes mili. Kula ya melu Brebes mili. Melu ngrasake lara, mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso pokoke. Iya. Lah terus Nalendra mau sing janji sapa Nala Gareng? Mengko yen pancen Nalendra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake, aku yang bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Lho, nesu perkara apa? Nalendra mau nuwun sewu tau tate janji jaman Pustaka Jamus kelima sada niku ilang. Terus Petruk kon goleki Pusaka Jamus kelima sadra, Nalendra wau paling dawa kalima sada. Wong nangis kok kon bener. Bebas kaya kalima sadra ya ben. Pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok. Ngenten iku Nalendrane. Nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki. Kula kenal apik. Kula kalih Nalendra niku ya meng eman. Ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho. Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah kejaba nek titis Nanang ABC niku mboten apa-apa. Niki sing nitisi Wisnu lho. Wisnu niku dewaning kabagyan. Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sente. Niku tumrap kula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji lho kawula kok mencla-mencle niku Ratu Nawa Cabi kula tatakan. Dewa Bathur ya jagat pangestu Koro wae lah ta. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku Nala Gareng.
Lah sing tok unekke mau kuwi aku isih kelingan yen aku tau tate janji kelawan Petruk kantong bolong. Nalika ana lakon pustaka Jamus Klima Sada ilang lan para Pandhawa mbangun Candhi Saptawarga duk nalika semana pancen aku tau tate janji karo Petruk yen kowe iso nemokke pustaka Jamus Klima Sada kowe bakal tak pek mantu bakal tak dhawuh karo putra putriku. Aku tau muni ngono. Lah syukur nek sampeyan kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge. Ning wadene sampeyan iku piyayi sing pancen lante panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa nek sing paring pangandikan niku sampeyan. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampeyan dadi wakile Petruk. Pripun sampeyan? Len janjani karo Petruk nek arep ngeprek mantu. Pun mangpek mantu nek arep entek-entekan. Petruk niku napa-napa didol tenan pertama niku nggih ping alun-alun. Gadekke separo. Membar niku terus mengke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alun-alun entek ning wasmana nek sampeyan ora nepati janji, Petruk mati. Nek Petruk mati kula kelangan. Nolo garing jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nguraya ya. Yen pancen kaya mengkono gandeng putraku wis ndungkap dewasa. Aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara. Perkara napa? Bapa Penemban Durna Kaka Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petruk. Lho. Semender niki nglamar. Iya. Nglamar kelawan atmajaku Purantawati. Ajeng dijawabke kalih Lesmana Mandra Kumara. Kok malah girong. Seniman kaya. Seniman iki nek kaget pe nganggo nada kok. Lha iku nek kaget ngelawak. Ya ngono iki. Pripun? Ya. Ngoten. Didhawuh karo Semana Mandra Kumara. Mangriyen. Sampeyan niku tresna karo anak putra panjenengan mboten? Lho, aku tresna karo majaku. Nah, sing jeneng wong tuwa tresna karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maringke Ndara Purantawati niku kaliyan Ndara Lesmana, wah padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Lho, sebabe lho piye ta? Wis genah nek Lesmana Mandra Kumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kentir. Sampeyan apa tau ngerti ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku coba? Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu pundi lho ta? Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalendra Ndarawati didhawuh dening putra Nalendra Ngastina Ndara Lesmana Mandra Kumara? Barang wis kelakon rapi, putra sampean mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trima didolani teot teblung. Niku mang penggalih. Nek nadi Petruk, arep Petruk niku kere. Wah, rekoso. Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Nggih, mula mboten wonten pilihane, putra sampean kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho. Kok napa nggih napa? Lah malah topek iki mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rabi kalih Petruk kantong bolong adik kula. Mergo nek Petruk ora rabi karo Ndara Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kelakon rabi karo putra Ndarawati reng aku trima mati titip anak bojoku. Lho, napa ora kesebit-sebit ati kula nek dipamiti kaya ngoten niku? Mula sampean ora usah dadak wigeri-ringa. Aja wedi nek sing diutus rene iki bekan durung karo Kadang Sepuh Mandura, ora usah wedi. Sing baku goleke kamukten anak niku aja wedi karo sapa-sapa. Nek ana murkane piyai loro niku ambok. Arep balung karo kulit ngenten iki nek ming mungsa Begawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Kok lambemu mangap-mangap? Apa lambe kon megar mingkup?
Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok ming cucuk-mecucuk tok. Pun mang paringke kula nek wonten apa-apa nek kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manusmaning jajaran sekertaning bawana iblis larat. Wah, bareng aku maju ning ngarep Nyai Prabu Ndorowati lah kok kowe ora ndodok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula ndodok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong Petruk tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhawuh karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dhawuh Petruk kantha bolong. Kowe ngalau kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Bisa dikandani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe to? Semangkean ora. Saman ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampean? Nalika sampean urip teng Widara Kandang dadi anak Gemang, sampean ngluku teng sawah, sampean turut Tegal, sampean garap sawah, awake gupak lendut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampean ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampean, Petruk melu nyimpen sampean aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampean dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampean. Ning saniki sampean kok ora duwe piwales karo Petruk kantha bala, malah Petruk sing arep mati mangkendikake Petruk ben mati ning Les Purantawati dhawuh karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati wonten Karang Tumaritis. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke. Lho, wani karo aku. Lah wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Oh. Gareng iki ora ono sing tak wedeni. Ya, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, boe. Bung kok boe, ning bung. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu ya sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora mikir arepe nonton Mantra Prabu Baladewa. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora, medhan Jawi kula turuti napa karo sampeyan. Manus wae tekan tekan. Aja mlayu karo gareng. Setyaki wonten timbalan. Ngangsek nggen musuhan Gorabu. Kula nyuwurupi dhateng Nala Gareng menika sajaipun manah kula welas. Lho, welas perkara apa? Gorabu Mandura mboten nyawang Nala Gareng menika sinten? Tur kula gadhahi pemanggih menawi Begawan Durna kaliyan Koko Prabu Mandura menika mesti nggawa Kurawa. Mestine ngono. Nek nganti Kurawa wani ngeroyok Nala Gareng kula sing ora nrimake. Setyaki mengko ndak salin perkara. Iki perkarane Nala Gareng kelawan para sata Kurawa kajengipun. Kula tetep mbelani pun Nala Gareng. Dinten samangke klilanana kula medal Jawi. Nek pancen sing maju Kurawa kula sing nandangi. Nek sing maju Koko Prabu Mandura kajengipun dipun kethoaken dening Nala Gareng. Oh ngono. Yen pancen kaya mengkono. Ndak lelani Setyaki dina iki Nala Gareng belanana ning aja nganti ketok ketara kelawan Koko Prabu Mandura mengko ndak dikira ingsun banjine banjiradan. Pikantuk saestu. Entuk Setyaki juru amit.
lintinganku bubar. Saking mempenge Yai Mastiaki nganti nabrak. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton lajeng perkawis menika kados pundi sinuwun. Mengko aku ingkang bakal paring pangandikan kelawan Koko Prabu apa dene Nalagaring. Nuri ngestaken dawuh. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purna gatining peranggilan. Sang Lodatu kondur kedaton jelok saking dampar kencara kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Cedi katinan saking Mandrawa lamun kacandra kaya gumebyang. Bolo Dewa Narpati Twinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi kados pundi ngger pawartosipun anggenipun jengandika anak Prabu ing Mandura minangka dados saksi tama badhe pengendikanipun Kakang Penemban Durna. Ingkang kunjuk ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Pripun Prabu? Pikantuk damel mboten boyong putranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kinarya. Pertimbanganipun inggih menika pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Man wonten timbalan. Dursasana wonten dawuh. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ndarawati wonten tamu sanesipun ingkang putri Mandra kelawan Bapa Penemban Durna. Lho sinten? Nalagaring ingkang dipun utus Petruk. Nalagaring matur yen to jarine Petruk lara. Mongko larane Petruk merga ming dijanjeni karo Ratu Ndarawati ya kuwi Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Prabu Sri Bathara Kresna tau tate janji lan Petruk menawi badhe saged ngunduraken pustaka Jamus Klimasada lan manggihaken pusaka negari Ngamarta badhe dipun pek mantu. Usana Petruk nagih janji. Lah niki nek nganti Petruk lakon dawuh karo Purantawati, Antawati ateges kula nggone mboyong Purantawati gagar-wigar. Mula sampeyan ampun ngantos meneng mawon. Kurawa diketapi teng pundi durunge Nalagaring dundurke aja nganti dadi pepalanginata Mandura Prabu Baladewa. Nun. Kon mungsuh Petruk, kon mungsuh Gareng wani ora? Nek mungsuh liyane Nalagaring kula niku cancut taliwanda. Pinten banggane? Nek mungsuh Nalagaring arep awake cilik ning niku anake Semar. Kekuatane ngedap-edapi. Wose Garing ora usah dadak tok cekel ning tok undurke wae wis prayoga Kartomarma wonten timbalan. Mangkat to mriki ngestaken dawuh Pamanarya Sengguni. Tata-tata lho Le. Kerewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nalagaring ora metu Jawa glandang nenggala, medal Jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landesane bener. Sip. Terus
Ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku Blakasuta nek karo Prabu Baladewa aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enem iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Ha kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane nek tandangane, ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kuwandaku kok. Sandal wis teko. Kartomarma, karto sandal. Nolo Garing, nggih. Ora lungguh ngisor. Ngisor reget e. Teng ngadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikaning Koko Prabu Baladewa, yen kowe iki barengi rembug karo wong Astina. Barengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk Kantong Bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari, Truk kowe isane mari ngopo? Jawab karo Purantawati. Dimane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Darawati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Darawati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe barengi rembug Purantawati. Ah terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk? Kulawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke. Yo nang mulai yo. Cerewet iki ngapa temen ae ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani kok aja diweden-wedeni. Kurawa oke tenan. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae. Barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara nding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nolo Garing wonten dawuh Baliyo mboten ajeng wangsul. Mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purantawati. Nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndarawati kula ngamuk. Ateges Ratu Ndarawati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos sing wis tau dingendikake. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantahane Kartomarma ora jengkelang kuwandamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti tulung ke bedeng paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Iya nyuwun manggaken kok ora Bu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nolo Garing, dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nuwun mapunten, Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong Karangkan Dempel karo wong Astina. Lah kok dadi adikku Garba melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen kowe melu tandangan otomatis Prabu.
Sedyaki, kok ora buka singgihan mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngewangi gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencang nolo gareng. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndorowati. Kurawa tak dawuh supaya nyekel nolo gareng. Lho pamunten. Nolo gareng menika abdi negari Ndorowati, abdi negari Ngamarta. Sekedhik kathah kula tau tadi dipun mong dening nolo gareng mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe kula sora kaliyan nolo gareng kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu nata mantra Prabu Dewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan paduka Kanjeng Prabu. Yen gelem yen wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki, wela ta. Kowe wani karo nata mantra Prabu Dewa. Setyaki yen panjen karo wani karo aku, belani karo nolo gareng karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Lha yo pamunten Prabu. Wah, keparak pancen mesti ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawu nata mantra Prabu Dewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegal karo kowe. Kula mentolo arep badhe. Ayo pancen kewani karo aku. Yen pancen kewani karo Rata Mantra Prabu Baladewa gage. Aja meneng wae tak jotosi. Kowe aja meneng wae. Waresen Baladewa. Waresen Nata Mantra Prabu Baladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Tarsan membantu yang lemah. Oh, Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kayak kata-katanya kayak ya? Seduma baca senyari bumi. Wes ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Ayo tangi yo, tangi yo. Tangi wis jane gek mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa nggar iblis larat ngguku karepe dhewe sapa ngantem aku tanpa tayo. Lho iki neng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngelang karo Nala Gareng? Kowe nyewang karo Setyaki. Nala Gareng kakangku, Petruk kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku ardi piloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni wae, kelakon kendarat dening wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong ki omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge wae Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu duneke matamu, ben saya serem. Mati dening